Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habibullah, anta sahibu raudhah, anta babullah, anta sahibul Quran, anta sayyidul anam, anta sahibul sunnah, anta sahibul wasilah, anta sahibul syafa'ah, liridhu illah bisyafa'ati rasulillah biniatin sholihah wasilah mahabbah biwasilati nabiika wa rasulika habibil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi minal anbiya'i wal mursalin khususan nabina Adam wa umina Hawa alaihim assalam, Nabi Allah Dawud, Nabi Allah Khadir, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Nuh, Nabi Yahya, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman, jami'il anbiya'i wal mursalin khususan malaikatil muqarrabin Jibril, Mikail, Israel, Israfil, kiram angkatibin alaihimussalam. Salah hadrati ruhi kanjeng sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jailani radhiyallahu anhu. Salah hadrati ruhi ashabin nabi kullihim khususan khulafai rasidin khususan Nabi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum. Sallallahu qadirati ruhi ashabi nabi awliya il karomen bi makbaratil baqi' wal ma'la. Sallallahu qadirati ruhi syuhada ukhud khususan sahabat Hamzah, sahabat Abbas. Sallallahu qadirati ruhi awliya inuqoba nujaba abdal autad awliya il kutub sahabat Rahman, sahabat Karim, sahabat Rasul, sahabat Jarohi mawlahu anhum. Sallallahu qadirati ruhi a'immatil arba'ah imam syafi'i Imam Hanafi, Imam Hanbali, Imam Maliki rahimahullahu anhum. Sallallahu hadirati ruhi masyaihi Qadiriyah wa Naqsabandiyah wa jami'i turukil muqtabarah jamil awliya itis adil jabiyah alladhi balagutin bi Indonesia awal huwa sunan ngampel raten rahmatullah Syekh Malik Ibrahim Syekh Maghribi, Sunan Giri, Sunan Derajat, Sunan Maulana, Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang, Sunan Muryo, Sunan Kudus, Sunan Kalijogo, Raden Said Kanjeng Sultan, Patah Sunan Gunung Jati, Jamil Aulia Silsilati, Nahdlatul Ulama, Mbah Samsudin, Mbah Khalil, Bangkalan, Mbah Hasyim As'ari, Mbah Hakam Qasbullah, Mbah Wahid Hasyim, Mbah Abdurrahman, Wahid Hasyim, Muzadi, Mbah Usuli, Mbah Furi, Halim, Silsilatihim, Husan lah hadirati ruhi awli-awli kau ahli awliya Quryah, wali-wali Pekalongan, Bebak Yoso, Kalimbaros, Telatah, Tisombaros, Ali kuburina hadihil jamaah hambai nambaikum wa umatina wa umatikum wa jadina jadikum wa ahlina wa alikum wa li muallimina wa li muallimikum wa masyaikhina wa masyaikhikum khususan murabbi ruhi wa syaikhi simbah yai maksum mahudi bin Ahmad Yasil Karawi batul Rebaim batul Zaini wa sallallahu alaihi wa sallam bayi mahudun bin Abdul Hanan Jerbon wa sallallahu alaihi wa muntahun wa sallallahu alaihi wa Ali kuburina hadihil jamaah hambaina baikum wa umahatina wa umahatikum wa jadina jadikum ali kubur muslimin muslimat la tu'adib ila yaumil kiamat bisafaatin nabiika Muhammad ghafarallahu dunubakum wa sadarallahu uyubakum wa yu'li darajatim bil jannah biniatin sholihah bil walidain wasilah mahabbah rasulillah hasil maqasidana hadihil jamaah fi maqasidi dini wa dunia wal akhirah bi barokati siri lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kang Arifin kipasin. Tenake. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Nahmaduhu ala jami'i ni'amihi alladhi anzal alayna bifadlihil karim. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in amma ba'd. Al-Qurama al-A'izzah umana rasul warasatul anbiya habaib masyayikh wal ulama sepuh bini sepuh haji sepuh kasepuhan ingkang rawuh sedaya para-para pengasuh ingkang lebdo ing kawruh tasih kersa lenggah rawuh. Utami Romo Kyai Haji Maskuri, Romo Kyai Sakdun, kathahipun kiai ingkang lenggah dugi mboten kaabsen siji-siji mboten kirang kinpun hormat bekti dhateng sedaya para kiai rinten dalu ratri kula wonten santri lumantar kitab suci estu kula pundi senawasa panjenengan menika sampun lebdo ing sabda tama kebak ing ular waskita pono ing babakan agama tasih kersa nenggo lenggah wonten majelis menika berkahi donga dhateng sedaya ingkang nderek teka majelis pengajian dalu menika muga-muga paringana beja mulya panjang umur panjang yuswa murabakoh fil jannah besok kumpul wonten swarga. Allahumma amin. Allahumma pejabat aparat yang terhormat minangka kalenggah pangkat wasilah muga-muga sarana ngejak umat masyarakat rakyat menuju jalan selamat dunia akhirat. Allahumma jajaran muspika Pak Camat Kapolsek dan Ramil kang mewakili Kantip Mas Bebinsa petinggi enggal anyar Gris Pak Lurah alhamdulillah kerso paling petedah ganti intin pangestu beber ilmu niki dalu moga-moga pangkat panjenengan diko besok dadi sarana pengapura dadi pangkatin swarga. Allahumma tetunggul panitio manunggal cipta rasa Kang Kiai Fauzan Kang Kiai Arifin lan sedaya kadang taruna muda pikiran tenaga kalangkung bondo lan brio kaurun sak desa kangge hormat ulang rojab ulang tahun salat dalu menika panggung ombo mbok sewa syuting sing dikencerno son sing diunekno snack sing didumno pirang bungkus buntelan sing metu kanggo sedulur ingkang padha teka kabeh kira-kira entek pira. Muga-muga sedekah ora dadi lempoh malah saya tambah takoh semakin banyak yang terbuang semakin banyak yang akan datang baros tambah keberkahan rizkine gampang uripe do tenang angsuran iso nyaoro awake do waras utange do lunas ora kurangan beras. Allahumma dateng kadroh sholawat rebana apa mas? Apa? Lantunan mutiara warungnya teka ya apa ini umbingana ya semoga-moga do umroh do kaji dengan sholawat insya Allah ora bakal melarat dunia akhirat awake sehat asam urat minggat darah tinggi mari sing seneng maca sholawat kanjeng sholawat ala sayyidina Muhammad. Mila dateng para jamaah ayo podo hijrah jangkah metu omah bengi wingi jawah
iki alhamdulillah dukune ampuh nyilak jawah. Monggo lenggah mireng nomo indo hasanah walau khutwah, insyaallah ono barokah lumantar mau indo hasanah dadi tombone manah tambah tentrem le omah-omah sakinah mawadah anak dadi genah soleh solehah rizkini barokah iso roh Mekah Madinah ora bakal pecah kejobo mati beto iman husnul amin. Allahumma selamat dunia akhirat. Allahumma mpun lebar dungo selesai ngancan tujuan ngaji lak niku to dunia ni mulya akhirat ini suwarga. Allahumma wis jam piro jam 11 kerek nari jenengan niki pengajian jaluk cepet nopon jaluk suwe kantun saman pun yai dungo sumpah aku malah seneng kok. Milo sak deringipun matur tansah kalantur-lantur sak menika somo sareng syukur kula panjenengan menangi wulan Rajab anyar alhamdulillah panjang umur alhamdulillah Rajab rong dino poso sedino telung tahun tanggal loro rong tahun tanggal siji setahun ono sing ngarani senaoso hadis do'if sedino podo karo sangang atus tahun. Ya Allah Rajab ono bengawan besok onong suwargo jenengi bengawan Rajab banyune putih luwih putih tinimbang susu nengkene ora ono. Lho niki aku nyeritake ning aku ora kok njaluk wedang susu sumpah aku ora njaluk biasane ono luwih manis tinimbang madu niki ora ono madu ning ilmu lir kado rasane manis kaya madu. Allahumma sapa sing ngombe nyegok saunjukan ora bakal ngelak sak lawas-lawase yaiku bengawan Rajab jenenge sing ngombe ya wong sing mulyaake wulan Rajab kaya ndalu kiye muga-muga iso ngrasake ngombe bengawan Rajab. Allahumma rok artine rahmat kemesok sok ing kawasok iki dinono ing wulan Rajab sekawan ingkang katulis mulya niki wulan Rajab kemesok ing rahmat rahmat satetes tiba ana ing Jabal Rahmat mawon ndadekake pirang-pirang menungso kula panjenengan nalika Bapak Adam ya Adamuskun anta wa zaujukal jannata wa kula rogadan haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dholimin enak-enak swarga. Bapak Adam kelawan Ibu Hawa garwa kraton kencana kuluk minangkara mustaka penganggo sutra indah jubin tanah kewabeh inten mutiara dilenggahi Bapak Adam Ibu Hawa pangan rampat dan warna-warna monggo ning iki aja pisan-pisan kowe nyedhaki rekodaya iblis angridu anggodo jalaran wohul di kacedak kadahar Nabi Adam Ibu Hawa kauncalno sangga suwarga godop duka tiba nang ngarejo padha ilang Bapak Adam Ibu Hawa wong loro tiba ning donya sing amba siji tiba ning gone India sing siji tiba ning Jeddah semaput sekawan dasa dina mergo ilang gandaning swarga mambu gandaning bumi donya semaput sekawan dasa dina nangis bendina kepingin ketemu garwa satu setahun ora ketemu kipasmu tambahan no Kang Arifin sing apik iki kaya ora pati cethok kipas iki dunya wis panas Kang Arifin. Allahumma sholli ala Muhammad niki nangis Nabi Adam Ibu Hawa satu setahun boten pinanggih Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
dikir Rabbana gfir lana wa tarhamna niku pun sak judul sapa istighfar rahmat teko nek ana Rabbi gfirli mesti ana wa tarhamni wa ilam tagfir lana mesti wa tarhamna innallaha ghafurur mesti rahim gandengan 200 tahun maca Rabbana dzalamna anfusana istighfar nyun ngapura akhirnya setetes rahmat tiba nang gunung jenenge Jabal Ketiban Rahmat. Jabal Rahmat nembus bumi, bumi tekan India, narik suku Nabiullah Adam jangkah tekan Arok. Jabal Rahmah Arafah sing ibu kawa ditarik sikil bumi, akhirnya jangkah songko Jeddah nuju ning Jabal Rahmah Arafah pinanggih Nabiullah Adam ibu kawa dadi semene pirang-pirang manusia menus-menus kaya ngene kathahe niku setetes rahmat. Lah kok niki pirang-pirang rahmat sing dipun sok-sokno niki mulai ngaji putra putri, anak-anak, dadi anak soleh soleha, ojo domong dewi dewi mirengke, ge, dadi anak soleh soleha, amin Allahumma, monggo niki, pelan pelan, rahmat kemesok, rahmat kemesok, sing diso isopo, jim, jirmul abdi, jumbleng grenging kawulo, sing dongaku dadi kawulo. Mergo iki dina kathah kawula sing gak rumangsa nek kowe kuwi kawula. Buktine menungso dolirwa pirang-pirang nikmat diwenehno jagat raya padang jembar ombo tukul werna-werna kanthi linyawa dikeki tenaga iso nyambut gawe kerja mbangun griya duwe bojo meteng jero putra sawahmu ombo pirang-pirang nikmat diwenehno wonge do nampa nyatane kata menungso ingkang dosa milirwa lali syukur mring Gusti mokawasa buktine kewajiban ora nindakno alasane ana iki kawula ora rumangsa nek dadi kawula ala mantaraka faraidallah faqad kharaja min rahmatihi eling-eling sopo-sopo sing wani ninggal keperduan kewajiban perintah pangeran faqad kharaja min rahmatihi berarti wong iki wis wani metu saka rahmating pangeran pirang-pirang kenikmatan kok ora gelem nglakoni salat sembahyang berarti wong iki kuwi dudu kenikmatan ning istidraj panglulu pangeran monggo enak-enak o mlebu kuburan tanpa dikisap takoni langsung digecek uncalke neraka naudzubillah min bagus dudu takeran ayu dudu bandingan pangkat mung sampiran sorry pak lurah sampeyan nyun sewu bondo titipan kelompok kisah bendino Izrail moro kon nyogok mundur sedino ora iso coy wis wayahe coy ora iso mundur sedina bondo ninggalno wis go kroyokan para putra bolo CS kental paling ngeterno tekan kuburan kabeh mulih sedaya bojo sing ditresnani lek ngendika janji-janji ditinggal mati yo golek ganti rungokno Sri teko apa ora wong elek Sri ya Allah to Sri wong kadang urung ditinggal mati wae ngono digolekno ganti siti ngono ki ana kok Sri nggih napa mboten Masya Allah susu cilik gelase maksudnya gelase ngono lho yu matur nuwun kene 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 ya Allah Gusti jin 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 Masya Allah ngirit ya buka sini walah Masya Allah bondo sawah ombo yo ditinggal lungo omah tingkat tiga radigawa mobil songo ditinggal lungo anak do nangis dadi lolo bojomu ayu rondo dikenteni tonggo rungokno le parno ya Allah Gusti piro suwene dadi lurah sorry pak lurah 5 tahun PNS kowe pak lurah nek rodok sae ning baros lanjutkan 10 tahun wes
rada apik ya wis teruske ning baros 15 tahun akhirnya tetep pensiun pangkat paling dhuwur almarhum. Lho nyuwun ngapunten Pak Lurah presiden wis iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, samat aja telat le musolat, ngaji kok ya ora mangkat. Tentara-tentara dunia ini hanya sementara. Pak polisi rungokke iki ya sing ati-ati bendina malaikat mendelengi. Lurah aja wegah. Nek janyar doko pengajian melu lenggah. Engko nek wis rada suwe wegah. Aja ngono to Pak Lurah. RW rungokke. Aja tukarmu dhewe. RT kok salat ora nindakke. Besok digecek ndase. Sorry RT, ora RT kowe. RT kono kae kene jos. Sallallahu alaihi Muhammad. RT Baros jos. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi, yang dibanggakan takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Allahumma, angkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Allahumma, cantik pun perlu, berhias perlu, untuk gairah cinta. Asminah nek melongo. Aku sing nyanyi melu mangap-mangap cah iki kok. Kiai kok bagus sing ngene ya Allah. Salalah Muhammad. Ya Allah Gusti, awal sholawat moga-moga cinta Rasul bersama Rasul di dalam surga, amin. Allahumma, siapa yang cinta pada nabinya pasti bahagia dalam hidupnya. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi untuk bayaran sing maca selawat utange lunas. Santri kendel ya Rasulullah. Sing banter awake waras iso lunga haji. Wa salaman ya Rabbi an fatayati ya ohai. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Oh, bahasa ini saya nyetel nanti cah. Gacok ndas. Lus genah-genah kok sambo utek-utek iki lho. Biar sardi karepe dhewe cah iki. Kaya ning jero leng. Kaya ngadol jamu. Monggo menika. Dipenunjuk Pak Doinjing. Dibaleni le. Lah, malah meter. Nek wis apik turu ngletak bar utuk tugas. Mbok utek-utek wae kok ya Allah. Laris, laris Allahumma. Amin. Oh, berkah kabeh iki. Mumpung durung goro-goro iki jembok utek-utek wae cah. Iki pemanasan iki remuk-remukan iki ngiri. Ati karep bondo cepet. Susu cilik. Gelase maksude. Iki pokoke iki
ijo toska sholalah Muhammad. Iki janjian sepenuh hati ngene lho. Dadi kompak ngono lho. Aja di baleni, aja diutek-utek neh kuwi.